piye? Saling paron langsung. Aku kan gue iki lho kan. Gue kuwi. Yo. Gawanan ra apa-apa. Iya. Yo. Yo yo. Emigran Palang jasmu. Ejo kereng-kereng Ren. Iso prawe bul. Ngesor bul, sasare ning sor. Iso bener ngesor kok ngesor. Gerakmu ngesor totok. Lah iso ambruk sak mejone kursine malah oleh akeh. Miren tua-tua kok naik sembarang-barang, Ren. Coba. Rupa ngayu rakyat kejang ngalih kebutuhan. Ini kelambinnya bodoh seruah gam seragam ini. Acara apa tuh, Mak? Apa? Oh, santunan. Berarti. Cak cilik matamu melek, Bora. Aduh, sepeh. Iya duwe ritek no kaya jongon lho, Bu. Ye. Ceklin. Gandeng tangan, weh, gandengan tangan. Iya. Tan, kowe nang kono jangan sambang karo buat aku. Nang kene lho, Bul. Aku ki paten ono lho, Bul. Mak, anakmu ndi to, Mak? Neng Bali desa iki lho neng kira-kira. Lo siri enggak punya gandengan. Yo. Belia-belia. Mbak, lek kena langsung piye, Mbak? Lah kok isin to, Mbak? Oh, nekmu. Berat. Lah kok buka peya termen maling toh jenenge peh yo wis ngalih ora gratis kok sampeyan Mbak gratis wis toh gratis tas jenenge opo bar dicelup titik wis mari gak kecupan lah tadi dia main Joni lho kok main Joni woi tas cilik lho astagfirullah kok masih anak kecil om iya anak kecil ya. Ada anak kecil pemain ini orang. Yo. Kita tak main. Press yo. Yo berarti lah kita di main ini berarti ya sah. Wes tahu. Kor Pak Win ya. Bro. Guru. Bro. Yo wes. Yo wes. No. Pak Win mek rola berat kurang gitu gue gak bintang tamu dong bintang tamu loh bong ini orang di sini boleh mas blok ini kira ya lor mak kecing Thank you.
Pak Tri. Pak Tri kan Pak Sun. Cari konten. Maaflah aku pada gedung. Aku ndak rokok dan mungkin kita lari makan-makan bolo. Makan-makan. Lot, warung borong. Kurang jane. Izin tapi. Izin. Iya. Sing sisih sik kotong. Piye? Sing sisih sik kotong. Kintel piye kintel? Wis sebentar besar ya. Sing kene-kene arep nang kurung ya. Peh. Berat. Ki mek dijatah sak untuk sak piring. Dah iya. Le, bosi medit. Cempluk. Eh, parkir mumangnya. Alah gampang plok e. Dake kurang. Kon ngelos nih. Ora ojo. Ora bos aja bos. Wis tak mobil kok tekan. Enggak usah wes naik kuwi. Oga oga. Ya,